sing eling awakmu sing inget kelawan wong tua jasane wong tuaku Purwaganda gedekaken sirah waduh sekuat tenaga jareng basane mekaya endas kanggo sikil kanggo ndas kanggo ngempani sapa ngempani anak Purwaganda kenang apa sira mader dikongkon kawin beli gelem goblok-goblok kening manusia hari wong dikongkon kawin ku Purwaganda zaman sakin si ku weru dewek pangegongku mau nembak kongkon kawin ku angel bae ake pala pilih milih sing ayu bareng wis kawin mah waduh ya kekurangan ya Pak malahan kekurangan apa wong ora enak kongkon kawinan ku paling enak Purwaganda kenang apa sira dikongkon kawin nolak berarti sira iki goblok berarti sira iki harapan yang sarakakan wong tua ditiak kala bergius ngomong kan kaya itu senajana isun ngarti masalah kongkon kawin apa margane isun nolak sebab Rama ngongkon kawin duduk kelawan keturunannya manusia biasa dikongkon kawin kelawan keturunannya buta bakau keturunannya buta iku sabeli-beliane nek saayu-ayunane keturunannya buta wujudnya pasti buta wadon buta wadon atau ban bencari seayu-ayuan yang ban bencari beli nyusul kelawan wong sejen bencari ngebrek jadi pendapatmu Purwaganda yang bawa keturunan ini buta pasti nih dua anaknya ban bencari orang lewat sing kaya iku wah Purwaganda salah sirah apa sirah beli weru apa sirah beli ngrungu apa sirah beli waspada mulane kacung Purwaganda bergaul aja meneng bae wong bergaul iku senajana awakmu wong wis dewasa kudu ngarti senajana anak kening rota denawa Purwaganda anak si paling ayu dewe paling gembleng dewe paling bagus dewe paling cantik dewe bahkan ake wong kepengen kelakon kelawan Patrawinangun keturunane buta soten jare sira tapi wong sing wis pada weruh kepengen kelakon pada kedanan ning Patrawinangun apa sira durung weruh Purwaganda isun durung ngaweruhi nari wong durung weruh iku Purwaganda kudu diselidiki dingin bener tabeli sebab hari wong duweni anak-anak kiku senajana bapane ganteng emboke ayu kadang-kadang ku anak sing jadi anak-anaknya beli nurun bapane beli nurun emboke sejen dewek ya akeh Purwaganda ku pengendangku coba
bokeh paling ayu. Bapane ya semono sia ganteng. Kenapa Purwaganda anaknya kayak gayu. Gede endase bae. Berarti hari keturunan senajana keturunan gak aja disamakan. Rota denawa isun biarpan nurut kelawan sapa bae. Beli bakal luntur dening pitutur kelawan sapa bae. Senajana awakmu kongkon ngelingaken isun, kongkon gelem rumah tangga kelawan keturunane buta, isun beri sanggup. Wadalah. Purwaganda beli kena dielingaken sira. Goblok-goblok gening menusa Purwaganda. Kongkon rumah tangga besira beli gelem. Lamun awakmu beli gelem ditibene bakale aku kang jadi pengalang awakmu. Suarga kinawe ayu senajana isun urip daripada dikongkon rumah tangga kelawan anak buta lebih bagus isun mati babar pisan. Waduh Purwaganda yang kepengen anak kang kayiku Purwaganda sambat kaniaya bakal awakmu dirembasa ning aku.
kaya sekejap sekejap li bisa ngucap mamane Mas Jejon minangka sing karang dawa sareng mama kumis sekedik mama kumis minangka sing bojong rengkong gede aduh dalon dawa pemalit tangan lumayan kanggo rambatan mama kaji sawut minangka bos telur sarang bapak kadine kedik bapak kadi minangka kang hormati simbarang mata megarane telapukan ora kelingan kenang papane kelingan kenang idepe bapak kadi kangor mati
kaya sakejap li bisa ngucap bati ewet ning ati Ibu Titi aduh ampun sareng Ki Ageng pasirangina kedik dalan dawa pamalitan lumayan kanggo rambatan Ki Ageng pasir angin sareng Ibu Titine kedik minangkane kang hormati sareng mamane Mas Jojone kedik kajalok digawe nglamun mamane Mas Jojon emaneman seduluran Bitota maning Purwaganda lawan Rotadenawa Purwaganda ngerasakaken kedese mung kurang apa Purwaganda duweni pusaka kang paling antik pusaka mau dilepasaken tepat kena ning jajaning Rotadenawa plus ical wujude wonten ngadadosanipun sapaweruh sapatambu ingkang dados Rotadenawa wau tan sanes wong atuane Purwaganda kang jeneng Betara Kresna niate si ngelingaken anake Purwaganda mung blik kena wis kudune gantia ingkang cariyos perdekakaken wontenipun teng negara Traju Trisna wong ireng tipis lambene gawe babat selawase gawe bobat saumure Mama Kumis minangkane sing bojong rengkong dewe malasan sinten ingkang dados Natra Prabu kang jeneng Prabu Bomantaka duweni keturunan wadon sanunggal kang jeneng Dewi Patrawinangun enggal ngandikanipun Prabu Bomantaka bayi wong ayu wong gembleng wong denok wong kuning bahagia satekane nok wong ayu apa mulane Rama ngundang awakmu bayi
Rama arepan kandak kelawan Patrawinangun. Enak dirongokaken, blengak dirongokaken bayi. Gelang alit mungki ajriji gaya-gaya ora bakal lali selawase ora bakal lali ora bakal lali masa umure Allah. Ai biang Rama kula tampi pembagene Rama Prabu lan uga tampanana sembah pangabakti putri panjenengan Rama. Waduh Allah. Tak terima bayi. Ugane panjenengan ngangkir kula kengken ngadep kelawan panjenengan wonten kapriyogian ingkang kados punapa. Bilih wonten kapriyogan mangga Rama omongaken teng kula saniki kemawon. Biang. Aduh. Hari wong ayu ku ngomong ku ya kosinan segut. Jabautan ing tengah leleran lakonana sabar lan penerima wong sabar langka alane Irongokaken bayi Patrawinangun anake Kanjeng Rama dewek. Rama arepan ngomong kelawan Patrawinangun. Patrawinangun wis gede. Patrawinangun wis numpak masa dewasa. Wis sepantese awakmu duweni anak lagi. Sebab Kanjeng Rama Kinok kepengen ngemban putu. Sebab sing sabenere Rama Kinok wis ana calone. Kanggo Patrawinangun mengko yen munggah Jatinilakrama bakale awakmu dikawinaken. Wong padan-padan dikawinaken kok. tandur rapi nyulaman tekadang hati dirunjang mangsa wurung kepalang disangka-sangka kepalang dituduh-tuduh mamane Mas Jojon kang hormati Kelawan anake Kakang Prabu Kresna saking negara Jenggala-Manik. Pada waktu bengen Rama beguru ngembar silah kelawan Kakang Kresna. Wis ngucap yen mengko duweni keturunan
Bulanang buadon bakal besanan. Lasakin wis keturutan, aku duweni keturunan wadon, Kakang Kresnan duweni keturunan lanang. Kang jeneng Raden Purwaganda. Pendapatmu wong ayu kepriben yen awakmu bakal ketepung jodoh kelawan Raden Purwaganda? Yen dilali-lali gedhi kulane bli bisa lali. Dilalipur ora kelipur Mas Jajan sareng sesepuh kedung mau ngekedik lalu godong nih basi ngepange gawe gagas selawase gawe gagas saumure tapi teles kenang lengah suwe-suwe suwe-suwe garing dewe garing dewe hati ngenes ditinggal lunga suwe-suwe eling dewe Bapak Kadi Bapak Kaji sawut bos telur sareng Mama Kumis seketik Mama Kaji sawut bos telur ajak lalen Ai biang rama sampean kunjodokaken kulaku kaya ngapa wujude sinatria isun durung ngaweruhi mending-mendingan nenek cocok lamun ora cocok ku kepriben rama ngeling-eling maka eling rumengkang di bumi sebab wong rumah tangga iku ramadi dasari suka kelawan trima sukane wong lanang trimane kelawan wong wadon senajan wong lanange demen tapi isune beli trima ya